Ayo ngrungokake dongeng. Dongeng iki irah-irahane Kancil lan Merak. Merak iku seneng macak. Macak kuwi dandan. Wulune endah nalika megar. Megar padha karo mekrok. Kaya kembang kae mekrok. Kewan tanggane utawa kewan liyane akeh sing kepengin. Klebu Kancil uga kepengin. Kancil nembung njaluk wulune Merak. Merak ngelingake Kancil aja meri. Kancil nekat. Merak nuruti karepe Kancil. Awake Kancil diolesi tlutuh. Bodolane wulu merak ditempelake. Kancil banjur pamer. Kewan liyane padha nggeguyu. Bareng tlutuh garing, awake kaku. Kancil bengok-bengok, "Tulung, tulung!" Merak nulungi Kancil. Wulune dicopoti nganti kulite lecet. Kancil rumangsa salah. Kancil sadar kudu nrima lan syukur. Saiki Kancil lan Merak urip rukun. Cukup semene sik dongenge, aja lali engko diceritake karo kanca-kancane ya.